Halo Yu, jadi ke salon gak? Tak tunggu loh. Sido to, Mbak. Oh iya, Mbak. Nek smoothing tok iki piro, Mbak? Kalau semoting 300.000 Yu. Lah nek ngecat rambut piro, Mbak? Ngecat rambutnya 100.000 Yu. Jadi 400.000. Oh iya, Mbak. Mengko aku tak rono. Oke, tak tunggu Yu. Duitku mung 200 tok. Sik kurang 200. Pak, sampean ki peneng ndi? Iki apa mancing, Bu? Mancing wae. Iki mau ya ono lomba mancing, Bu. Mulai aku mangkat. Sopo ngerti engko menang. Melu lomba ya ono ya ini yo gak tau menang rek. Lah kamu ngapain lapo? Aku apa njaluk duit ya, Pak? Piro? 200.000. Kowe penggo apa? Tak nggo smoothing, Pak. Smoting. Smoting ki apa, Bu? Smoothing ki sing marai rambut halus, lurus, lembut ngono kae lho, Pak. Ora usah smoting-smotingan, Bu. Wong rambutmu ki lho mendino mbok jilbabi. Terus sampe bodono sapa? Ya tak dono sampean apa? Kecantikan seorang istri kan hanya ditunjukkan pada suaminya. Nah, aku rasa bodoh rambut lurus-lurusan, lembut-lembutan, Bu. Aku luwih seneng nak rambutmu alami ngono ki. Senajano ketok kriwil, tapi malah lebih eksotik. Eksotik apa? Padune wegah ngragati ya, Dik. Bukannya aku kok ranti duit, Bu. Nah, 200.000 aku ya duwe. Cuma sing 100.000 ku tak nggo biaya pendaftaran lomba. Sing 100.000 ku tak nggo sangu. Ya wis ngene, Bu. Engko nak menang, hadiahe duwite tak kono kowe kabeh wis. Menang-menang apa? Wong kok mentingno seneng awake dhewe. Sok tak mangkat sik. Bojone njaluk smoothing kok gak diintuki. Padahal lho, wonge nek roh wong wedok smoothingan jelalatan mripate koyo ape ucul. Alhamdulillah. Senajan mung juara 3, tapi tetep jeno hadiah 1, 2, 3, 4, 5. Tinggal tak kena bojoku ben kena nggo smoting karo nggo ngecatno rambut. Mesti wong iku seneng. Bu? Kowe ngerti ora? Ora ngerti, ora pengen ngerti, ya ora perlu ngerti. Ya wes. Sik Pak. Sampeyan entuk duit akeh kok ndi? Ora usah ngerti. Ojo pengen ngerti. Ya ora perlu ngerti. Lho. Pak, sampeyan meneng ndi? Ape nang warung? Ape tak nggo jajakno kanca-kancaku?